escucha más música que él. Qué grande, ¿eh? ¡Mío! Sembarang. Iki kira berapa? Dengan usia data sih yo. Nek semua mau nek bilang nek rasa nama? Bilang nek. Bilang dicang orang rasa orang. Ah. Ah. Tepung kau pengen. Masaknya berarti. Tapi digoreng karo apa ngono lho. Ora khusus ceng ngono lho. Sembarang ah. Sembarang kok, aku pengen tapin lo sampai ada bayar rasa bang. Hong Sam Yu? Orang Jawa ya, bahasa Jawa ini medok lo. Hah? Nuri wapo. Jadi hilau kowe. Hilau iso iki. Munyila. Sembarang lo aku pengen tapi lo dong. Sakar pelah aku anak gue. Gila di jauh kuwi selan pawi lo, potowo joyo kuwa. Joyo kuwa lo? Karo yulau lo? Enggak aku sing masak. Kuwi awan po ngono kuwi. Ini bengi lo. Bengi, gila karo. Nek iso wis kuwi apa sing sudah tosi mau kae? Ae. Ala. Yo, pas ora tau. Yo, dicet ah, oh. Oh. Pasar. Joyo kuwi mes sayur lo. Oh, awan, ajo iki lo. Karo opo? Jaremu sama tau-tau di. Ayo lo. Tau-tau karo yuyu. Tau-tau karo kuwi terus karo ayam. Wis. Heeh. Wis sudah tau sih lah. Ora bisa mesti yuyu pas sudah. Oh, yo wis lo. Terus waktu hilau. Gila kan kok bengi mah. Ayo Pak tuku gila. Gila udah tuku nih kan kayak gue kayak. Heeh. Gila karo suyu ku karo apa meneh. Iki ayam mung ketekan bengi lah paling terus sayurnya apa? Suyu ku ame sayur lo. Iya, sayur cuma mung tuku aku. Dimarahin mulu sama kakakku. Surabaya jauh banget. Wah, ini saya, weh. Ini saya.